Saiki bareng usum corona ki susah ya. Jeneng menungso kon ning omah. Tapi kewan-kewan iso turun njaba ngendi-endi ra ketularan. Ya mungkin kuwi karmane menungso. Sasang gagas kuwi. Gagas kewan. Loh. Ning kewan ki unik loh. Angka mong kewan tapi kewan ki maneka warna. Kaya to. Kewan ki to sing paling mandu pase apa? Ya ula, Dan nek sing paling galak macan, terus sing paling gede paling gede kuwi gajah. terus saiki bareng tak teliti to. Ternyata kewan ki sing paling ngeyel dhewe iki ternyata kethek. Loh, kok iso lho? Loh, lak ngeyel to. Sik. Kewan sing mandu pase kuwi ula. Nah, Sing paling galak kuwi macan. sip. Sing gede dhewe gajah. Heeh. Paling ngeyel kethek. Dadi aku kethek.